Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Bos. Jadi mau ngaret buat malam dong dinding, Bos. Ya, lo Bos. Ngaret ning Kampung Baru, Bos. Malah iya kisah. Ning bisa niki sak bongkok gede lek iki. Sak bongkok gede engko. Kuwi ngemas blak wedhusmu engko. Nek penting di rapi. Ya. Aku mau wis dua akeh pakai. Pakai Kentucky kok. So pakai Kentucky. Kene doyok. Kowe entekno ora wi engko? Hah? Go kabeh dong. Iya toh. Gar gowo kabeh rugi to kowe. Rugi kok. Kok kuwi ngemos pos. Kuwine to kok. Godhonge to blok kok sapa. Kok godhong ku pakan kok ngucap ora gagelem tak. Gawane sak. Mongko. Lah sing kuwi lho dhuwur lah ku bar ku totone. Janji wong. Bos. Bos. Ngapa blok bacok blok. Tak lo alon-alon wis warak engko gas ngaret engko. Terus kok limo iki. Napa karo 5? Bleh loro. Kuwi acara apa to, Wadi? Oh, kekoan. Oke, mangan Bos. Ore. Mangan Bos. Iki angel lho pindah dadange diri kono. Moro yo. Omonganmu kuwi lho tracik anu isuk ke opet. Kok terang aku dikira mun aku karo jumur seneni. senene piye? Ngomong itu Pak Tom. Pak omongin dut. Mau ta sing warung lontong ke apa to? Maksudnya sing dibet ka lho. Ben rono kosok. Kadang-kadang kan kowe anak kan Kok aku nyerono ana acara apa rono kok. Mendine iki aku rono ana acara wi penting kok jam 7 to? yo barisa. Ya kok jam 7. Kan bisa. Ya, panas. Trek. Panas bos panas. Gila. Iya gini di kayak ngarete. Godhong au. Blimbing kosok. Piye to? Apa ya doyan, kon rujak, kon rujak ngono ki. Lah aku lho. Kuwi ada rujak, lah sih. Dele kuwi lho kalau main disemprot. Lah, Parting cepan kok piye? Ngomong. Yo, ya. ya. Yo. Cepat. Tingkepan lu piye ini? Banteng lho omongane kok. Matai. Pondok sudah paling pakari kodus. Rosing Mas, kok mus lagi terus rata badus. Wis mus lagi. Rosing Mas lho, lah. Dirudus wape dari bongkok. Wis sak ngono blek bokoke blek. Ya keroe kak bongkok itu Rosing kayak. Mas lho koyo wak tawes itu. Lah iya. Nek ana wake karek kuwi tak sopo. Janjane sapa kuwi? Wong Iya tong. ora tau dikepok malah wong apesmu kok. Iya enak jane sak pang lah kowe. Sak pang ya bongkok jane. Ngono iya warak kowe engko. Janggur rujakan opo piye kok? Tingkepan opo piye jadi? Iki kan desa kan enak lebih murah iki. Tali. Tingkepan opo piye? Lah kok wedhus pakane kating Mas iki wak tawes lho. Mata emosi sok pinter. Kowe kosine goblok lho. Modus ngopen yo bongkok. Rapati ta Dewa Bupati telu opo pira garo. Alasane cara mangane anu. Yo kakan kating Mas kuwi. Iya. Iya terapa kata teh rantai Mas. Sing jerit nang mujak lho, gak doyan belas pi.
Dik iki kae. Ya. Paling awal pecahan buah bule. Bisa sok gak dujan kuwi lho. Itu dipangan gelas sana dipangan. Antara ngarep Terus blok entekno kok. sik tak adane sik enggak alum. Ora apa-apa kowe kena alum kok. Kok. Sakit cilik. Kang anu kok bongkoki. Tali enek. Enak oh. Kap pipin apa ini? Pin ya. Ora tingkepan kok. Makanan blok itu masalah besar. Kawan asik ya. Terus blok. Itu lagi ngemos kok. Apa? Lho blok, goleki blok. Lah aku lho blok, malah ketelek neh blok. Lah kok koyo ngono kok bribeng kok. Lotong pala blok. Lah aku lho, Lah kok ora pengen kuwi bak disemprot iki lho. prot saya. Ati kepan lek jerine. Hujan lho Dik. Lalang. Wong-wonge hujan kok. Apa nek kok ngene. Lah aku blok padha lho takok neh blok. Guru jaan. Urjaan jerine. Tak deloke kontene. Ya. Kontane to blok. Lah iki lho, lah kok arep dirujak apa piye? Lah aku lho. Pakan marmut. Lah aku lho blok. Malahan. Marmut blok. Marmut itu lho. Banmu kayak dengan ya? Jangan. Suket dan mbak seperti apa? Suket toh? Lah aku. Jadi kayak suket tuh. Semproti. Tegal aku blok suket lulangan luwemu. Lah aku lho. Kowe leren golek kastro mono akeh lho. Jagonge karo aku. Jalur. Lah gurine kuwi tak pae jagonge san. Lebu alur iki sak meneh lho lulangan. Ini mau apa? Iya yo. Iki gandeng Kang Munawi. Mesti pae jagonge. Lah aku lho blok. Golek. Ye, ketulangan lo. Gas saiki yo. Tuh. Juga seperti Urung tak semprot maksudnya. Lah. Itu Bor. Lo tong ketulang. Susu. Hah? Engko ada semprot. Hah? Enggak. Ora kok. Omblok cangkeme. Oh. Yo sak gede tong niku to. Besok ada rakyat jebuki. Oke jemuki kok masa lase budak. Fit, coba mau suka Fit. Yo ora aku ora rumahi kok. Cuma itu. Lokasi lho. Toblok roh aku saya. Toblok seket. Kurang blok. Dibongkoki lho menak. Kok tali. Kok tali dibok sik aku di tali ning kojok lho. Jangan terangi lho. Gagle tak aku campuran iki to nggonku. Ya kok tak bongkokane, Mbah. Saya aku cek nerusno kuwi. Hah? Nggih, Pak De. Apa ya? Bangun, Bos. Wis wakeh iki. Aso iki. Kaya pas ngene. Mau rezeki arek sekolah itu. Ya. Rezeki. Tujan. Gila kengko tak bokokane kengko. Nggih. Wis kuwi blok kita bongkokane. Bejo tang wakeh tang. Jadi dia kan karo Abang. Mari ya. Alhamdulillah sehat, Pak De. Asik. Air minum Mas ya. Nggih. Ketam. Padha yuk. Yo aja suwe-suwe. Kita sehat-sehat, Pak De. Nggih, rasane sehat, loro rasane mboten menak lho. Lah nggih. Lah niku lho. Toblok kok ngarep pindah-pindah blok padha ae kok. Padha ae ngarep cuma pindah rono lho, Tok. Lah sing juk kok. Iki malah menak to iki. Bos, iki wakeh. Ah, bongkok ya aku tak campuran. Hah? Tak nyampuri ngrang tok lho. Campuran apa iki aku Aku sering lho. aku kira jepit ngusotik ya. Lah iya. Kontek rono kok. Tak apa-apa entek napa ya ora kok.
Wis ngene lur, vlog Ngene pin. siang hari ini. Jangan lupa YouTube, komen, like, bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.